Selamat malam. Asik. Ada Devi Manuel, Bambang Satria. Asik. Nok Eba. Ada sedulur KBS semua. Sedulur KBS Indonesia. Waktu nesun kenalan janjian di pinggir jalan. Sewetane eretan ning pasar jodoh parean. Aduh ya mas. Kelingan beli lagi pertama ketemu pun. Kelingan dong. Tunggu ning pinggir tukang ceplik. Pasar jodoh parean, iya. Sing nyaksenane bos lingga buana. Ana ningan kula. Masih kelingan bae to lingga ya. Ya jare ku langganan nyerdes. Asik. Asik. Kangge Bunda Dewi Fortuna. Bunda Dewi Fortuna. Hulan lan lintang nyakseni cahaya. Pernah ninggal aku rongok kena wong ayu. Aduh senok sayang sing dadi panutan kakang. Bareng ucap janji kepengen dadi sawiji. Pasar jodoh parean tempat pocono. Awas lamun demen ning wong lanang sejen. Pokoknya janji nek kakang lamun tepung dadi sawiji. Janji. Tak gawe rombongan Depok. No. Iya bener. Apa iya bener? Iya. Mama Santi mamarehan Mimi Intan, Nok Aiba, Bunda Ella, Nok Adisa KBS Songko. Rusika, KBS Timur Tengah, Nok Dera. Aduh senok sayang, sing dadi panutan kakang. Bareng ucap janji, kepengen dadi sawiji. Pasar jodoh parean, tempat bojo nongkrong.
pinggir dalan sewetane eretan ning pasar jodoh parian. Tarling yang cukup lawas. Lawas. Sing nembange ayang.